Duli keparang kawulang aturaken paco ingkang angka kalih nol inggih piswane risang pinanganten putri saking sasana Pantibusana kakanti manjing ing sasana pinajang nyuwun dipalilah kanthi menika piswane risang pinanganten putri saking Pantibusana wiwit nalika timur milanggung ginunggung mring pepoyaning kautamen mila boten nemu muka lamun tok sakti non saking mandrawa katon ana tejo sumunaring pasundulanira binarung swaraning pratangga munyoh angrangin dolono tejo angeng wong tejane sang surya ing ratriyane nggih risang pinanganten putri mijil saking tepas wangi kakanti manjing ing sasana pinajang samonono prabawa dudu prabawaning para pandhita brahmana miyang para pujangga aning kadaya saking prabawaning risang pinanganten putri kang hanggung mastuti angagem busana busananing narpati katon pating coloro pating galebyar busananing risang pinanganten putri lamun cinandra kadya kilata sesiring muncang kangen anteno lumaksana membat madya lumaganging warih mula ing watara sumuna gilar-gilar kadya kencana binabar sunaring netra andamar kanginan woking pranaja singset kapatet ing ageman pindha cengkir gading piningit ayaya jebol-jebol mekak madya kang kinarya situ bandaning sarira prapting madyaning sasana paiwahan kagiyat kagoro kang paindo sita resmi inje mustikaning paiwahan dene pinanganten putri hanguningani wonten samadyaning sasana peanus kebak ber amblabar hambaladungan tos tumuging margi-margi minggaing sitinggil noninjih wontening sasana pinajang angaras podo idi palilah mering roko sumungkem ngaras podo minto idi palilah meringing keng roko ingkang keparang badhe ngentas pitulus anuntun wonten madyaning lumban bebrayan agung satu sampun keparang hanjengku angaras pepodo sarwis membah mering aroko minto meminto pangak somo dumateng ingkang roko hanjengku hangaras podo sumungkem mring ingkang roko kang mas mugi diagung pangaksama kang kepareng kula ngaturaken sumungkem ingkang sampun kepareng kaaturaken dumateng ing roko mugi kanjak kang mas ya ora dadi
boyo apa yai sira ora luput tak tampa panyungkemu amung pangestuku tampanono. Salah kajengipun Kang Mas kawula kanjengku ngaras padha wonten ngarsa panjenengan mboten sanes nyuwun idi palilah dumateng panjenengan anggen kula badhe bangun bebrayan hangatangi bait tuning bebrayan mugi inggal dumagi gisi ing gegayahan kula Kang Mas gegayuhan kula Kang Mas. Iya, tak lilani sarto, tak tuntun, tak entasake, sarto tak suwunake ana ngarsaning Gusti Kang Murbing dumadi uga apa kang dadi gegayuhanmu bisa kasembadan kanthi lulus raharja yayi. Sigra jumeneng saking palenggahan pinanganten putri katuntun ingkang roko sigrahamu bengi pangider ideran pradaksina rerangkining saji ingkang satu kinaro ngentas pitulus kanthi arepen kasumanggaken dumateng nyanipun ibu juru sumbogo sono pinajang. Sanggyaning para tamu kagung sang putri nangkung wonten ngasanipun para pepundhen para pinisepuh aji sepuh ingkang satuhu kawula bekteni sumerambaipun para tamu kakung semua putri ingkang tansah sinubuh sagunging pakurmatan. Paripurno noninjih palangkah pinanganten putri ingkang boten saneh noninjih nyuwuni dipalilah dumateng Kang Roko anggenipun pinanganten putri badhe lumban wonten madyaning bebrayan agung mugi kasembadaning